terus ya kuwi. Rekamanane apa? Pertama kali gendeng apa? Pertama kali Joko Lodang. Oh, Joko Lodang jeneng jenengane kok. Kayak pertama ya aku di Woro kae lho. Ning jenengane tau nyetel apa lho. Oh, long. Sing nika sing Sulo Joko Lodang jeneng nika. Pak, Pak Joko. Joko. Oh, nggih bener. Monggo, Mas. Nggih. Nek Pak nggae lagu ku spontan kudu hafal. Kok langsung guru rekaman kok. Dadi nek ngapal iki ngapalke notasi, maca notasi karo maca syair. Dadi ora entuk ngapalke iki notasi sik anu ora entuk. Ah, oh, oh, ngecas wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan DG Channel. Ini mumpung saya sowan ke salah satu pebunden seniman, seniwati, seperti request panjang semuanya, mau membuat sebuah dokumen tentang ini Jabar yang saya khususkan untuk para penggemar almarhum Kinarto Sabdo. Ini saya sowan ke salah satu yang dulunya dereke Swargi Semarang juga, kan kemarin Bu Tarmi. Nah, ini ada narasumber atau pelaku langsung yang dereke almarhum Kinarto Sabdo, yaitu Ibu Suryatmi yang lenggahnya di Mudal Boyolali. Dan biasa karena saya sudah kenal lama, saya biasa nyebutnya Ibu B. Mbak, Mbak Yatmi, Mbak. Dalem, Pak. Ora krungu. Dalem, Pak. Kowe asli ngendi, Ger? Asli Boyolali. Kataan tadi. Iya. Asli Dawar. Dawar bawah Boyolali. Ning saiki nyang Trapar. Kelantar Kecamatan Kota Kabupaten Boyolali. Apa bener yang gending jenenge Randa Nunut, Pak? Leres, wonten. Ana ya? Wonten. Kose, Mbak. Kowe wangsulan iki kono krungu ning aku ra krungu kuwi, Mbak. Gending Randa Nunut ana ora? Wonten, Mas. Barang diteluk emas entah enes tuku. Coba Mbak, aku njaluk Randa Nunut Banyumasan, Mbak. Ayo. Orang inang, orang ngentut. Terus, Mbak? Orang inang, orang ngentut. Lampine di grumot semut. Yang atasnya lampi kok di grumot semut, kalau nyala lambing yang dia loh. Terus lambing nanti rumahnya. Sugeng santen, Dek. Sugeng santen. Pripun kabare sehat? Pengestune sehat. Nah, ini selama pandemi niki napa budhe kegiatane jenengan? Ah, ya yes, ning omah, ya. Yes. Ya, yes, sapa gaweane ning omah?
sing penting sehat. Nah, sing penting sehat dhek. Wong putu nggih. Nggih, sing penting niku sehat ora larang regane, Dik. Nggih, nggih. Nyanyuswan pinten, Dik? 656 Mas kelahirane? 64. Oh, 56 berarti obat padha adine adine Pak E setahun. Nggih, nggih. Kira 56. Napa Pak Dik? 64 tahun. Nggih. Lah terus anu dene 64 tahun jane teng dunia seni itu pun bentar berarti. Wah, bebas. Aku ini Mas yang sindiri mau nih kulinane dari bapak, nek bapak mayang. Oh, anu den sebagai anu toh? Oh. Dalang. Pak pengestune bapakku dalang, Pak Sutris. Dadi ya anu putra kuwasa Ki Pujo Sumarto, bapake anak ponakan. Oh, dadi Sumarto. Nggih. Bapake bapak, bapake bapak. Nggih. Mbah jenengan. Adike Ki Pujo Sumarto. Lah berarti simbah jenengan adike Pak Pujo Sumarto. Wah, ya tedak turun dalang ngelok ternyata. Niki malah kono mbembe. Nggih, mbembe ngertos. Dadi napa upama ada darah seni niku nggih enten empere. Dereke berarti nek dereke Swargi Pak Sutris bapaknya tahun pinten? Dereke bapak niku tahun kelas SD. Kelas SD berarti ya suwane jenengan sekitar 8 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Nggih, 9 tahun. 9 tahun dereke bapak. Ki dadi ya moko nek bapak nek mayang awan biyawan. Usia malam? Walah, kuwi sesasi full. Nek bapak jalan itu leteng sih, kalian Mbah Jodion? Saanak eh? Maksudnya saanak? Nek aku pernah pas sih lek kalau nek kalian Mbah Jodion. Belain aku lo nek Mbah Saik ke Pak Anam itu lek niku pulang. Jalan nyebut Pak Anam lek? Lek. Oh berarti bapak jenengan itu kan pernah ya? Ya, sengatek Kakak Adi lah itu kan pernah ya nonton. Neng abunya sepuh Pak Diano? Iya, sepuh mereka. Oh, mantap berarti sana seletengnya Mbah Jodian berarti ini? Sana, sana. Berarti sana ya? Antara Pak, anu Pak Di Gondo Tekno? Pak Di Gondo Tekno ini? Talun, Karang Talun? Iya, nek bapak lo ini pulang ya kerabat Karang Talun. Napa? Iya, pernah beri pun? Lah mbaknya sih mbaknya bapak. Pak bapak yang kuasa. Bapak yang kuking. Mbak, berarti Mbak Putri jenengan? Nggih kerabat Karang Talun. Berarti niki kula jenenge waris. Ya kan ben meneng. Aku malah lagi ngerti. Lah soalnya kan Mbak Godo Matal. Nggih. Niku putrane nek kali simbah, simbah kula. Mbak Putri. Mbak Matal kali Mbak Putri niku nak dulur. Mbah kula putri ini kuking kunden, pedan dadi kerabat Karang Talun. Walah ya, jebule diwaris ya mulek. Dadi diwaris mulek. Jebule mulek ae. Oh, pian berarti tumut Swargi bapak enjane ku siang malam. Alah siang malam mulo ya. Ya ngantek ya wis piye ya. Uripe ning panggung. Sinden ki nek saiki ya kasih sinden cilik, Mas. Gini maksudnya cara pendidikan. Gini, mau nyanyi. Gih, nyanyi. Ini harus lumrah. Gih. Dan aku kuwi umur 9 tahun, 10 tahun. Gih. Terus mengikuti wayang, mau ke wayang ini komplit. Ono gendeng, ono serpet, ketawa, ladra. Iya, zaman disini kan jaringan itu laku-laku. Lah, saya ini bisa langgam itu masih inden. Ya, Thomas? Oke. Saya ini bisa langgam-langgam dulanan, banyak kuwi masih inden. Nek cilik aku kan menyeluruh. Berarti kan wis 10 tahun pun pun mudeng gending. Tur gawane ora unggul donga. Ya mau unggul donga. Kerumbul donga. Tipis ku tak nopo. Nalikane ora dalu tak ku dawak gawane iki. Wah, ngono to. Berarti mboten nut buku tumpuk-tumpuk kok iki mboten. Tapi bareng condong raos kan dadi aku nak nderek condong raos bukune sakmene. Mun nak condong raos leren nderek Pak Anom, ya ganti bukunya Pak Anom. Oh, berarti tiap dalan di buku diri. Nah, iya no, kreasinya kan. Oh, ngapain. Sendiri-sendiri. Nah, berarti kan berkecimpung ke dunia seni kan dari Swargi bapak itu kan Pak Sutris no, ya. Pak Sutris lah. Jenengan tumut Swargi Semarang ini mulai tahun pinter. Kira-kira saatnya menurut jenengan. Aku kan dari Semarang
setelah aku duwe bojo, nggih. Gitu, aku wis terus arang-arang dari bapakku dhewe. Terus aku yo nderek sapa wae. Nggih. Sak durung semarane aku nderek dalang yo sing lari sing ora umum. Sinten, Dik? Catre Pak Napa. Sapa ngacan salah tiga. Pak Siswanto. Oh, Pak Siswanto. Dalang oh, Gong Muda. Gong Muda. Wis, kowe wis lari sing ora patut kuwi tenan. Napa nggih? Wong wiwit Pekalongan Pati Juwono rembang. Niku letenge Pak Narasada mboten? Jaka edan nggih, Mas. Oh, malam anu. Sama sesih, Dik. Oh, sak kakange. Nggih. Masuk edan. Nggih. Ning biyen sane pun oh, oh, setelah itu ora melu Mbak, ora melu Pak Sis. Nggih. Terus aku kebetulan aku terus di parani Pak Diparno, gironge Condong Raos. Oh, nggih. Pak itu rene ngeten, no. Semanten ndak arep rekaman kok sindene ora enek. Sindene do pamit kabeh. Pak semene rada duka. No. Mbok kae anake sutris kae, Mbok, jakno. Besok iki rekamane ora enek sindene. Parano no. Ra wis pirsa aku bareng sing nalika ning kradenan kae lho no. Kradenan mriki ne. Oh mriki. Ngene Pak Amir. Oh Pak Amir ge. Pak Parno marani. Wis sesuk anu ki. Didawi Mbah Narto rekaman ki. Beh kok iso to Mas. Nyotake iki lho. Bahan sesuk. Gue rekaman sesuk tak iki wis. Napa de nika jaman. Yo lagu-lagu anyar kuwi no nak pake. Dan pertama berarti pertama kali malah boten tumut wayang Mbah Narto langsung rekaman. Langsung. Wis langsung tinggal tag Pak Parno. Apa nomor aku langsung tak apal ke terus bila bali bila kira-kira tahun pinten tahun 80 ya burung ini 7 nek Budhe Tami 81 tuh mau 81 ya yes, sekiwa temen kuih 879 789 sabar aku kok tarmi ki nah gitu nah Budhe Tami ya ngerti kok nek nek pulon itu sak dari Bu Yatmi Yamin nanti kulo masuk, ngerti li? Aku rekaman terus, ya kuwi. Rekamannya apa? Pertama kali gendeng apa? Pertama kali Joko Lodang. Oh Joko Lodang jeneng jeneng ini kok? Kayak pertama kali aku di Woro kaya lo. Ini jeneng aja tau nyetel apa lo. Oh no, sing, ini kan yang sulo Joko Lodang jeneng ini kok? Pak, Pak Joko. Joko. Oh, oke bener. Berarti... Ya, ya ini kok, sing kulina tangki suloan menyuruhan barang. Oh ini kok Joko Lodang ini kan jenengan? Pertama kali langsung Joko Lodang itu. Wes. Piye? Oh. Narto ki atas rata ngurusi sinden. Nggih. Ora mi, adek kowe iki lho. Wong mlebu rene pisanan kok melu rekaman aja. Lah nggih, ku ngjalake aja. Lah kan biasanya kan mesti dijak tepetase, jajake. Nonton sih, nonton sih, latihan. Oh, ning jane ajeng rekaman latihan sih gitu. Oh, pemanasan kursi sok sok orang, Mas. Lah Joko Lodang niku ngono Joko Lodang. Ya yes, langsung di studio ini. Betul latihan gak pak nih? Sesor rekaman ini latihan sih betul. Penak mau langsung mangkat. Lu kayak yang menukui. Lu kan nanta. Galian apa lu kan nanta? Fajar ya mas. Fajar. Fajar. Tapi Semarang. Semarang langsung, gue langsung rekaman. Joko Lodang padahal angel. Angel Joko Lodang. Orang sarang bara orang gonta ganti. Gonta ganti kayak gede nih. Lu. Angel. Wah angel mas ya Allah. Monggo nek nderek nek Pak iku iso sok rekaman iki ndek bahan lho Mas. Napa nggih? Iki Pak rekaman iki ndek bahan iki. Lho lho lho. Ayo ayo Mi. Metu sik golek ilham. Karo jajan. Pak iki yang ngono kuwi. Engko terus nek apa ngono terus dientok-entok tekan ngomah dadi lagu. Oh. Terus nek ngono monggo Mas. Nggih. Nek Pak nggae lagu ku spontan kudu hafal. Wong langsung guru rekaman kok. Dadi nek ngapalke notasi, maca notasi karo maca syair. Dadi ora entuk ngapalke notasi sik anu ora entuk. Berarti kudu bareng. Lho piye carane bareng? Mulatis mlatih notasi karo syair. Berarti kan wong ngene iki ya. Lah dipenak men. Mboten mau loro jin ngono mboten sik. Entuk ora bareng. Mundak kulino. Oh malah mboten syair kan carane nek swargi anu mboten bareng. Mundak kulino dadi ya sok apeh ngono. Saya diwaca sik padane aja sok gampang janji wong manis. Saya sik
Terus yang kedua lagi. Itu kan diapal kese. Saire. Saire sih. Lagi ditabuh lagi kene melu. Ora san apa garingan sih. Oh, garingan. Nggih, garingan maksudnya vokale ini berarti kan mboten nganggo notasi sik nah mboten berarti langsung vokal masuknya ngoten lho. Heeh. Langsung dadi. Dadi. Lu cuma iki aku telingan gemah ripah. 3/4 to. Gemah ripah sing gemah ripah. Rice tiga per empat tapi dadak yang di studio kayak, ini gue kayak sang lelana nih gak? Iya, yeah. Mongko, ini ketukannya gak ini? Dadak dadak di studio iya dan ini Joko Lodang sih ngendang lagi mana toknya pak? Joko Lodang ini ngendang toknya lah, koyok lah, koyok. Lah nek nggih nek berarti sing sing anon sing kalih Mbak kaya kalih mana to niku cara irama ngono penak. Nek Pak Pak iki yo ya kaya ngono kae ora. Nek mana to jelek-jelek ngono niku. Mantep. Iki sing ngerti arep suwo apa ora yo Mas? Aku ngene iki. Nggih. Ya dia ta? Nggih bener. Arep nyeke. Jegal-jegal ngono. Jegal-jegal. Ning iki nek lenabo iki ora tanggap. Mawut. Ha. Saya yakin mawut. Pancen yo. Neng konek wong Jawa iki kaya ngene iki malah ditiru. Nggih, okay, malah salah tenan, sok-sok. Ning opo yo? Nek Mbak, Mbak kaya mboten ngenteni kok mboten jaga-jaga. Betul Mbak Nato nek nargong ngagok. Terus gua iki nek ra tanggap oleh nabo kan mau. Ora iso lan nyerate ini rek ya. Lah kaya ramone no nendal mancing. Sok nyetel tek lho Mas. Iki karepe iki arep suwuk. Arep ngampat iki karepe. Ning sing ngerti panjeneng kaya ngono kuwi malah ditiru doang. Padahal salah. Oh, Mbak Narto kok. Jane asline ada kesalahan dan mbene. Lah yo. Oh, yo ning dadi lan penake, ra ngono. Dadi lan penake tur dadi lan ditiru njogo. Oh. Mbak Narto kaya ngene. Terus kan mbek mbene iki tari laris. Toprak laris. Jaman Mbak Narto masih ya. Nggih, nggih, nggih. Kan jaman iki. Pak iki gabungan siswa budaya. Prawitane condong raos. Arpiye. Lah, iringane siswa budaya niku nek ketoke entuk sing sing damel lagi banapa ngono ya. Cerpake niku. Pak sis mbidhi kadhe padha karo ning kono, Pak. Oh, ning Semarang Pak sis iki. Berarti jaman jaman Pak sis rebutan Narsiam. Nggih. Narsiam dijupuk yang Wahyu Budaya. Nggih. Antarane Pak sis karo Pak Pu Pak Pujo. Sapa? Gejrakane Pak Pujo, Pak. Pujo. Pujo sapa kok? Irak cengkah kok. Nggih. Iki Pak Sis ki yo muwon-muwon karo Mbak Narto. Supaya Narsiam ki iso ditarik menyang ning siswa. Lah kok padha karo aku mbateh to. Pak Agil, Pak Anu barang kae. Nggih, Pak Agil, Pak Sis, Pak Pujo sewa apa. Padha karo niki nak dan tokoh toprak tenan. Wah, ini wong telu ki nek sak panggung. Wah, gegar ki tenan. Tembung ki. Lah Pak Pujo sewa kok bagus e. Yadi, Yadi. Ah, maka age makati. Dadi antara wong papat ini tempot di sisi sak panggung. Wah. Pemene Pak Agil musuhe Pak Sis. Pemene gandrungan karo Pak Pujo Sewa. Kok ki nang sing alah. Wis. Wong do baper kabeh jaman saiki cara baper. Heeh. Pak Pujo Sewa kok bagus ya. Ganteng. Tercul medhe cenggrang. Wah, ndang raos. Mencepe wis wong beda mesti kedanan. Mesti Pak Pujo Sewa kok. Lha sik kelingan iku. Suara apik tur garapane condong raos. Condong raos. Berarti tokoh topae nedeng-nedenge kuwi ya pas ning ngono. Ah, tapi ning ngono. Pak iki kan manja. Dadi ki kok tuwa kok njuk dipimpin di kamu. Karena obat. Sidik-sidik dokter sidik-sidik obat. Karena obat. Oh, sedina saged suntik ku ping 5. Sedih. Dokter kabeh niku ndang mantri. Berarti wedi lara. Nggak mantri mari lah ini kuala obatnya king dokter wau marine ini ini sing film pokoknya Wahyu siswa ya aku ibadah karo kulino banget pun atau nyindani Wahyu siswa? Pun mau gabung aja nyindani ya aku yang Kudus yang ini kan tadi Mbak Narto ya tuh Temanggung Tumut Tumut Nabun apa main? Nunggu nyuda oh. Nunggu nyuda dilatih ini lo sambat ini penabunya condong raos? Condong raos, yeah. Sinden condong raos. Mari di sini jeneng penabuh condong raos.
wis sakane penabuh sak ngendi wis gakane paling cedak tabuhane surane sing nandi playune layu sesuk yo paham paham Bu ya kok nek nek perkara apa-apa nek masalah apa-apa kan sambate yang tak nek bas Pak Basio nek ra nggih nek dereng urung menangi jadi jangan menangi siswa kali siswa Wahyu ini nggih lah kan kata to informasi sing tampi bahasanya iringan-iringan nih ketoprak siswa nih ku keng Mbah Narto dan batin ku di sini wes ini banget. Jadi ya kebetulan aku pas neng kono gue pas nedeng-nedengi Wahyu siswa. Jaya. Wahyu siswa Condoros. Menyatu. Oh mata. Jadi neng kono saling rembukan. Kulo ketemu Pak Agil pertama kali dan terakhir kalinya nih ku zaman main teng Sudari nek kita Sudari niku ngeterke undangan pas Karangpadan kagungan damel. Gulane dhuwur. Datang dekek ngene. Nah niku kula wah kuwi nek bantah-bantahan karo Pak Sis. Wah aku wis ngelmu dhuwur kabeh rane. Andane tembung kok kaya tembung wis kaya ora entek padahal tanpa naskah. Nek Pak Ujo sing kok kira meme kaya Pak Semarang to anak anu Nggih. Hampir-hampir sama. Hampir ta? Hampir sama. Nah, titik sing anu kuwi. Oh, berarti mulai 78 79 dereke Mbah Narto berarti. Jenengan kuwi wis. Mulai dereke ngoten nganti sak sedone. Iya ya. Jenengan masuk teng Condong Ras niku bungadah pun sih lenggah to. Terus eta nareri. Bungadah ta? Heeh, iki sok mongso kala ditimbali Pak rekaman. Oh, pun nanti sarung aman kalau boleh nyukur rekno akeh banget. Aku sok aku Bunga Tirah Bu Patmi Bu Tantina. Sok-sok ya mung aku Bu Tantina Bu Patmi. Bu Patmi. Bu Patmi Sergi. Nggih, Bu Patmi. Nek etoke nek aku ki tetep kerep anake. Oh, tetep wis baku lah. Heeh. Tanpa pamit lah gampangane lho. Latihan ya aku. Anu apa? Ya rekaman. Bu Tantina. Bu Tantina ya aktif kan, nek Bu Tantina kan karo ndereke Pak Anom dhisik. Oh. Sok sembarenge Pak Anom. Berarti nek Bu Tantina niku carane mboten bakune contoh tenan bakune mboten nggih. Iya nek kelingan nek bakune nek Pak iki santai nek wayangan ya monggo. Nek Pak iya santai banget kok. Ning aku Mas tak kentes teku. Iki kudu aku kudu iso iki. Ning nek tiap-tiap rekaman antarane di usahakan tenan ya iso nyatane ya. Pas pentas biasa. Lah ora ra enake. Oh, ngati ra. Ora ra tindake. Walah. Pentas biasa ya aku Mbak Suryati. Se Bu Suryati. Banyu Mas. Heeh. Suwardi. Kuwi baku nek pentas. Oh, sik pundi jan kali Bu De Suryati. Ah, sik Bu Suryati. Kadi dhewe nek ra dhewe mung aku karo Parmi karo anu kok. Mbak Windarti. Oh. Mbak Windarti ya orang aran. Oh alah ngoten. Wis dadi kabeh nok. Wah, ya kan dene. Itu kan sing cedhak namung jenengan to mung kan kene Belali Semarang. Lah, riyen kan bareng Bintati genah kok. Kok kayen Mas Pakjo. Terus Bu Suryati king wah, kuwi ado dhewe. Banyu Mas. Bu Tantinah Klaten. Kan jalan terus tempurak luwih cedhak. Lah aku usahaku ngene lho. Nggih. Wah, iki nek aku kejenan terus kepiye? Ya usaha. Nek Pak Emayang kan bangun iki. Nek jejer iki nek bedayan iki kudu iso ape. Kuwi iki Mas aku kan ngirim mulai nderek Pak Emo bener kok metu iki. Ora turu kok tekan omah iki langsung buka lemu tuh bedayan apa aku durung ngerti. Wah, aku langsung bengak. Langsung apa? Nek nate dukane sabene kleru ngono ta nek dukane nate. Ya alhamdulillah. Dereng nate. Nyuwun sewu bar ketap ketip. Nggih. Bar ketap ketip rasane iki. Kae selok ke sajuri kan ning maetan. Saleme kan loro. Wong lanang-lanang ning dalem itan. Selok ke sajuri kon go piranti. Ya vokal-vokal Pak Arno Pak sajuri wong papat paling ora apa. Ngadep kabeh. Ngadep kabeh iki Pak notasi sik. Nek gawe iki. Notasi sik ora sik. Heeh, jenenge kari dhewe. Berarti rutane notasi. Notasi lagi judul. Lagi judul. Mau ngendikane ana Mas, pas mayang.
tirokno anu cengkok kuwi iki nek iso iso jarimu pek nggih niku tenan niku tenan kok tenan aku tau ngakali iki pas latihan lho latihan rekaman sapa iso sik dhewe ayo sarung kowe tak ngiki PN kuwi iso sik dhewe aku ta langsung aku ngene sarunge putih langsung tak wah yat niki wis nang nggungkung kok aku lali aku ngene kowe.